Wah, jan alhamdulillah. IKG terus nimbali awake dhewe meneh. Tahun wingi ya wis ditimbali ning ngersane para IKG. Heeh. Ming pekne mapane ning CBD ning Ciledug. Gak iki mapane ning kene iki jatahe Korwil Tangerang Kabupaten. Iya. Dadi mapane ning kene. Iya, Wah, jan papan jombare ora jamak. Iya. Supaya tetembangan yo iki nglipur para warga masyarakat. Wah, jan edan, Tru. Piye? Penonton semene mbiyane. Ora iso diitung ya, Gong. Goblok bang ngitungi penonton kowe. Iya. Mbak, sapa ki sing trak dalang ki? Mbak Agnes. Jan piyayi le resik. Nek siram sabune apa, Mbak sampean? Sunlight, Mas. Sunlight. Sunlight? Nggih. Wah, jan mula membasmi kuman 99%. Nggih. Sunlight ki rak sabun cuci piring to, Mbak? Kok tanggo adus? Nggih, ngoten niku malah lebih bersih. Dale lunyu. Wah, ora mbayangke aku. Ning ya bening ya sampean ki ora sak pantese, Mbak. Nek sabun cuci piring ki ya dienggo nyuci piring, heeh to? Nggih. Sabun bayi ya nggo ngedusi bayi. Nggih. Sabun cair ya nggo adus. Nek sabun batang kae nggo ngedusi apa, Mbak? Batang, oh, ya. Mas, sanjange Mbak Via. Oh ya, nawala meneh, nawala meneh. Pokoke ditampa diwaca, tampa diwaca. Selamat pagi Mas Da saking komunitas wayang Nusantara. Oh ya. Nyuwun lagu Si Kucing kanthi pengajap tansah sehat laris ngrembaka sedayanipun saking Mas Haris. Sekjen KWN. Heeh. Aja nganti kleru matur mbane. KWN kleru muni WMC ngono to. Nembang, Mbak. Nggih, Mas. Jineman, Mbak. Mbok ngendika sing rasa ngono lho, Mbak. Oh, iki. Niki mike sing jiren. Pending. Oh, Wau alon wau. Nggih. Nek Pak Gun pripun? Tanggal pinten? 19 Juni nggih. Pagelaran kanthi dalang payapun Ki Gunarto Gunatali Jendra. Wontening terminal Blok M. Wah, iya. Aku arep rono sesuk. Monggo mirsani, wayangan iki kerep banget iki surah iki. Iya. Jineman, Mbak. Nek kaya kula kurang krungu suarane sampean iki mbok rada nyerak rene ngono lho. Nyerak pundi? Ya nek aku ki ya mung kandhep ning pangucap ya, Cah. Ya mung nuruti kekudangane mau jare seneng nek karo sing luwih enom. Napa nggih estu purun? Napa nggih estu purun? Apa? Napa nggih estu Iki purun? dron ki marake ra krungu ngono. Rada rono. Sa. Ya ngendika apa, Mbak? Napa nggih estu purun jenengan? Purun. Aku ke nafsu makanku tinggi ya. Nafsu makan. Kan aku selalu minum buah vita. Tadi kowe meningkatkan nafsu makan. Makan sehat bergizi, makan yang dimakan manusia. Iya. Ular kambang, Mbak. Buka catatan ya, Gong. Sekedap ya, Mas. Sekarang Mbak Bella, siapa Mbak Agnes? Lho kok men gantos pripun? Wong sanjange ngajeng kalih kula. Bella ora melu ya, Gong. Kemata-mata ya, An. Bella ora menyang kok jedul iki. Ngati-ati lho, Gong. Nek karo sinden ngono ki nggojeki kena. Lah iya, aku ya mung sebatas nang panggung kok. Mergane apa? Wis kapok. Iya. Ayo, Mbak, ular kambang, Mbak. Aku ndek wedhus wedok, Dik, gaduwen. Gaduwen open ana ngono lho. Ular kambang. Ajeng sing pundi cakepane monggo.
janur gunung ukuran bunderepi saya setiamu dadekno jalali lemas kowe gotong royong nyambut gawe aja ngayo pimen lestari widata konek ora butuh gedung kayu ora butuh gedung kayu butuh putih rahayu ora butuh apa-apa narima ora pati ayun nanging mikunani yang mas ora sah ngeling-eling wong gawake dingklek mau mbak jenengan kae meng wong caper sapa to sing nyaron cahe metikil kowe nggih mengke kula tak ngeling-eling jenengan mawon iya ngono apik ngeling-eling ngeling-eling kabeh dadi tenan pun dangu tanpa mbak jenengan nderekke wayang pun dangu Mpun tapi sempat vakum riyen wingi 2 tahun ngoten. Vakum nyindani wong masang boto napa vakum? Nguli Mas kula. Oh. Iya. Tak kira terus arep tiru via kae kok. Ngopo to kae? Kae gayane pasang boto enak pas dong ora nyinden kowe. Karo sapa? Ya karo sing lenang. Wong wedok kale gagah jelita. Angger cah loro indik. Oh, so kono ngunggahke kap aku ngono. Kompak cah loro. Mangga Mbak, terus ki Mbak. Jalirin yen jang kene Kanca jenenge Mbak Angel ngono lho.
Jane Angel niku sinten to, Mas? Hah? Angel niku sinten jane? Yo aku ki meng pekne kleru macana lho, Mbak. Ngono terus cemburu. Angel kali Agnes niku tebih Urung lho. sida dadi wis dicemburane. Setan tenan aku ki. Heeh. Meng kleru maca jenengan ning grup kuwi tak waca Angel karang matane ngantuk to, Mbak. Mau esuk ki wah iki sinden sing saka Semarang ki asmane Mbak Angel. Jebule tekane ndata Mbak Agnes. Iya. Mbak Agnes kulino dia apa kan kekancan karo Mbak Angel. Ya, heeh. Ayo. Ayo reng, ayo. Ya. Ayo nyanti. Kerokan.